putih apa banyu bening lho asine to? Ya bening ya. Banyu putih iki lah banyune cah-cah iki. Iya. Iki eh sipe apa urung? Heh? Wis dipe apa urung? Apane? Iki lho caketan iki wis dipe apa urung, wis garing apa urung. Sure sak kemule sak sing masake. Terus. Gunung kono. Pak Sukiti kok nek mburi ora nggowo kok. Terus. Pripun Pakde? Pun mun marem. Oh, sampun. Ayo mulih wis sak wis marem. Lah pun disangune. Apa dalan joget kali sinten Pakde? Wong nggih wong jeneng RT nggih. Nah, biayi RT iki leres. Mau dalan campur sari napa Pakde? Armada. Armada Karanganyar. Ya, iki juga Ibu Lurah. Ada Pak Lurah. Halo, Bro. Keduga to lek wong ngono duwe bojo, jare wong duwe bojo ngomong karo aku dhewe. Iya. Lanjut nggih. Wong ngomong karo aku urung duwe bojo lho lek. Iya, urung bojo to. Sampun katur.